silat-silat ko ito satu year. Sarap naman. Zero. Ang bira. Turun na, turun na. Turun na, turun. Turun na, turun na. Turun na. Narap. Nagigirap. Wah, ketok. Ulit satu.
ngantuk. Dulu pekan tikus itu. Dulu kakek tak sejarah enak-enak itu. Tahu itu. Deg. Wes rasa ngomong ae, nang sahur setengah papat. Nang kuwi anake kuwi pangan. Sambal kacangnya enak kan. Sambal kacang. Jangan asam. Nek sore sambal kacangnya isek. Undangi. Mau ngimpi aku. Terus aku digudak setan ku. Melayu nduwulik petokne. Kampung. Koyok mayit nggo. Angger ndelik-ndelik ngono mripok. Ora ini. Wis gremeng ae nang ditangi kok. Nang sahur kok ngene iki dienggo turu, dienggo mangan, dienggo apa? Ya sahur ki yo ngene lah wae ditokno kabeh. Dadi selera. Wis. Gak sarau. Alah sing dikai mangan cangkeme kok raine diraupi. Moh. Cacat. Temku kelas mungkinane. Iki apa iki? Oh alah kenekan. Apa kuwi pokoknya pokok buka karo chat. Yo ngecat dikit kuwi. Pare. Mepes pindang. Ambil kacang. Wortel gak tahu. Wis sahur aku. Wegere gak koyo lek buka yo ngene iki lho kowe mangan. Congore gak dipaksa kok. Ora klebu. Ngene ora mangan. Teh awan. Ngelentere. Odong telo diarupi. Oke, ini orang tetek bias ya. Main dangdutan malah. Mungkin wah. Sambal kacang tuku. Pedes tok lho aku juga ada tuku iki. Nyepi ngarep bencak nambani. Tapi gak no. Ah. Aku ngimpi Kan iki. saya kok nang kali-kali. Ngimpi aku digudak setan kok anggen delik-delik sik petuk ae. Delik rono petuk, delik rene petuk waduh. Kayak barungan ngono lho, kaya
komen akeh setane. Ibu antar ora iso mlayu. Pas aku mlayu bu antar wis kan teman aku gugah sikilku melungker. Turu nek sikile mungker gak iso mlayu ning iki. Masalahnya radion pedes sih kenapa? Orang diuntu ning gusi pereh. Goblok kae. Benak di goblok. Ning gelas iki gak benak belas. Baru iki. Mau panganan opo kuwi? Rupane ku lho. Ana bahan pengawet ketara. Ager-ager kok. Masa ager-ager warnane kaya cat. Iki santen. Ager-ager ki warnane asline rumput laut yo warnane ki yo putih. Alhamdulillah. Sambel kacang kok lomboke sak ton. Sambel kacang ki bumbune kencur, gula abang, uyah, san kacang. Kuwi aku tak kayak penyedap saiki. Lombok sithik ae, lombok sak truk. Warik wetenge. Ning Indonesia panganane sego beras kok. Ning Malaysia kuwi saiki do krisis pangan ning kono kuwi do mangan telo. Lah wong Malaysia beda mbek wong Indonesia kok. Sing digontok kaya wong luar negeri gak gelem tani. Lho wong Indonesia. Kon tani jago kok. Ngatur wae gelem. Angel wong Indonesia kelaparan ki angel. Masalah wong Indonesia ki seneng bertani. Wong kota-kota kuwi karep mangan beras tok ae ora gelem bertani. Wong desa kuwi lho wong kota kudu berterima kasih kowe karo wong desa. Nandur pari. Lah kowe nek wong desa ora nandur pari kok kaya ning Malaysia kowe. Aliran kowe. Sembrono mari budene tak tekno terangan wong desa kuwi nek panen ya samparine dikek nang omah uga dibas dituku karo bakul-bakul pari. Lah engko bakul pari iki disetono ning blok
kok kayak mangan kowe wong sak jagat darat-darat. Kowe berterima kasih kowe karo wong tani. Oh, gak ngono kok Malaysia kowe. Wong ora gelem tani, Singapura paling ngandalno dagang. Makanya jadi duding-duding. Kuwi tenan. Duding-duding terus. Akhirnya apa? Saiki krisis iki lho wong kono. Wis ta. Kalian lho. Gimana dina lo kayak udah bingung. Ora, Angger nek wong ngamal susah ki di bengakno ora ngono kuwi nek kowe anak wong kuwi ya seneng nek kowe. wong kuwi saka nganu kok saka kuwi kok awake dhewe wong anu kuwi. Wong saka awake dhewe ora gelem tani kaya wong Indonesia kuwi khususé wong Jawa iki lho. Watu mbok ngene. Wong Indonesia ki ya Ora lemahe watu tok. kaya tau rono ae. Gak Ora sambut critane. Misane seru. roh, Kok senengane kok ngono. gak roh. Angger nek wong susah sampe. Ora wong susah kuwi. Padahal kayak susah ujian kan. Yo ora, ora ujian. Iku yo saka ndek iki wonge tidak suka bertani, sukanya mengandalkan pikiran tok, dagang. Akhirnya wong tani ya abot anjane percaya abot. Wong tani ki abot atus keringet yo keringete sak jagung lho. Wong tani iki tau wong sehat tenan. Lha Niku mangane ngono. semaput ning kedokan. Mangane sasi pisan nang tani. Yo kae. Wis sesasi pisan. Yo kae wong tani ki lho. Jadi mbok kon tani. Wong sing di beras di pangan ki ayam, dipangan di uyah lah yo. Suwegere ora karo-karuan. Ayam mulut pangan gak kemrungsung. Wong tani ki lho. Panen pisang ngono kuwi diwit-wit iso kanggo setahun. Engko udan nandur nek ndu pokon lesu kondi ora iso lho. Lalu ning mripat. Iki programnya residen publik iki nganu ki Rabowo ki Raploro. Ada apa buat sih membuka 1 juta lahan pertanian yang daerah di Kalimantan paling ke daerah di sebenarnya Indonesia ki ombo iya ombo Pulau Jawa ki jerene wong ngal Pulau Jawa padet yang padet apane Pulau Jawa kok padet kok kira masyarakate ora mati ngono lho Pulau Jawa kok padet sawah santar-antar rumah sawah ombo iku ning Pulau Jawa iku dimiliki dari orang-orang kaya, orang-orang keturunan dadine turunane wong sugih ya desa ombo ngono sing merantau-merantau ning kok ramigasi kuwi ya wong sing sawah asline Pulau Jawa ki yo penduduke pira cuma di kowar-kowarno Pulau Jawa padat banyak penduduk dari sapa lah kowe ning Pulau Jawa kene lho mubeng paling penduduke ndelmok-ndelmok sing akeh ya sawah gunung Pulau Jawa kok padat santi transmigrasi no program transmigrasi ki sebenarnya ki 1 supaya Indonesia ki ku Jawaisme di mana sebab apa wong Jawa ki otake pinter suka bergaul orang Jawa bergaul di mana saja itu nggak punya musuh sampai di Suriname sampai di Kaledonia Baru sampai di luar negeri itu sebab wong Jawa ki wong iki apa andhap asor sopan santun Gerumat sopan santun dadine wong Jawa ki merantau di tempat mana saja dicinta oleh masyarakat setempat wong Jawa beda dek karaktere ora wong Jawa ki beda neh beda wong Jawa ki piwulangane saka para
sepuh, para wong tuwa iku diulang tata krama sopan santun. Iku wong Jawa. Waduh, kakean tuh mundur ya kowe. Wis bakal udus ae. Waduh. Makane wong Jawa kuwi aja ilang Jawane sing diarani Tungareni kok doyan. Sisane wong bagus ya biasanya doyan. Sing diarani wong Jawa ora ilang Jawane iku lek dadi wong Jawa iku kudu njunjung sopan santun unggah-ungguh tata krama. Kuwi. Wong sing gak duwe tata krama iku dudu wong Jawa. Yang dimaksud wong Jawa ki wong Jawa Tengah. Lho. Wong Jawa Tengah ki unggah-ungguhe iku piwulang saka wong sepuh. Beda lek Jawa Timur. Menawa Jawa Timur ya mungkin ya ana aku ya ngerti wong Jawa Timur ya. Lek dideleng saka omongane Jawa Timur iku kasar. Lek Jawa Barat ya apa le? Nek Jawa Barat ya ngono. Cik mirip karo wong Jawa Tengah, cik mirip Jawa Barat iku ya padha ae onggah-ungguh mari wong tuwa. Ono. Nek Jawa Timur aku gak pernah ana kono. Ya deleng arek-areke cik kasar-kasar ya omongane. Tong ndi cuk konco jare. Waduh gatel e. Wis tak turune aku. Sampai ro. Usiku aduh lara kabeh. Tak ngopi sih aku. Wis ditutup ae. Malah tutupan. Kan gak sahur kok. Sahur sisane jajak mau dah. Kamu ningali sore hari ini. Sore meneh mangan apa ae? Hah? Apa? Sore mau kon iku meneh mangan apa? Sore nikmat sekali hari ini. Mbek pepes, embek, sambal kacang. Ya kau usah tuku maneh. Ya kau usah tuku maneh. Janganan iki. Bu ini tak mau masak bu. Ya kau usah tuku maneh. Aku meneh pisan ngono rasane pedas ya anu gak seneng aku. Wis bosen aku. Unca-unca yo lan pedes meneh tuku panganan ya pedes-pedes. Nang perlu diloro nah. Pun. Ini kita resik tempat sik bos papan nggo turu jajak iki rusuh.